เย้ครับคุณฮายครับไลน์ครับไลน์เฮ้สวัสดีครับโอเค tetap bersama kami di Brengkes bersama saya Baleni Kleru petang, siang, sore, malam, subuh, fajar, iya, selamat sawayoyah. Ya. Masih bersama ya. Saya Edi Dorayaki dan saya Rizky Mochi. Rizky Mochi. Rizky Mochi. Itu Rizky Mochi. Rizky Mochi. Aduh. Aku mau kan kabarmu sehat murah sih tak tekan lagi. Aku sehat. Alhamdulillah. Si so si ngerokok si enak, ngombe si seger. Sembarang sehat. Sembarang-barang pokoknya penak lah. Penak banget. Rahasianya apa ngono lek penak? Rahasiane apa nguyuh gede aku. Wes kowe. Ini kowe kaya aku mau apa jenenge cerita mau? Pak wes bar nguyuh kok sik gedhe kuwi sehat lah intine ngono tok. Yo gak sini ditekoni. Lah piye? Muni asine ditekoni. Tekoni piye Mas? Sang sing ra. Gimana Thailand ya? Gimana Thailand? Thailand. Tapi jenenge dhewe mau kok. Mau jeneng sapa? Jenengku Edi Dorayaki. Dorayaki. Aku mau di panganan Jepang. Iki Jepang. Mau sangkut Thailand adik sekarang terbang ke Jepang. Oh, kok terbang adik di pintu Doraemon kemana saja. Pintu alat pencukur. Alat pencukur jenggot. Sekarang kita terbang ke Jepang. Terbang ke Jepang. Yang neng Jepang kecetuan iki bocah iki. Bocah iki. Nemu neng pinggir lawang. Ora neng pinggir lawang. Pas ada nyukur deh aku nemu deh. Ora sido lempil ya. Sido pintu. Alat pencukur. Pas ada nyukur ngengek. Oh iya. Ya apa? Iya iya. Tak dudut. Celing. Lah ke PED. Iya. Sapa iki? Sapa jeneng kowe? IB sama. Wow. Uri ini mau naik Jepang kan ya? Uri naik sama-sama nih bareng. Iya tuh. IB sama. Iya tuh. IB sama. Jenengmu siapa lek? IB. IB. Sama aja boh. Sama-sama ya boh. Sama gitu. Bapak iso tuan. Dasmu si enam enam ini. Bapak. Aku sih nggak bisa tinggi. Diingi rasa miso-miso saya kira losar miso. Sama gitu bapak. Sama Pak Tuan. Tuan Takur. Sama Takur. Iya. Terus Nek Tuan. Nek Mas mau apa Mas? Mas. Mas Kun. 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 Mas. Kun. Kun. Pak. Jadi kelingan rada omongi para Pak Ibul ya aja jenjeran mentre Petrono. Kunto Aji berarti Mas To Aji. Bahasa asli wong Jawa berarti dek Mas To ya delok arene omahe Mas To. Kun. Terus nek ibu apa ibu kan bapak ibu. Ibu ya hampir sama sang. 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 Gak gaya E ya? Sang. E sang. Maksudku gue mau lho. Bapak ibu gaya mas? Nek gue. Eh gaya. Masih bapak E. Mas. Masih bapak E. Dulure. Koncoku apa? Masih bapak E. Dulure koncoku. Masih bapak itu di konco. Tenan po ora aku iso basa Jepang. Iki abot iki. Abot. Abot ngene wong akeh sungki bareng-bareng kok iso. Wong bakulan rumput. Tau po ora jare. Lah iya bakulan rumput Jepang lho biyen ngono nek aku Jepang. Iya. Sik tak kowe. Aku sik apa kowe sik? Nang sik di sik aku tak mburimu tak ngetutne aku. Iya. Gak kok iso Jepang-Jepang iki tak apa asline Jepang piye? Ora ngerti tak ono dhewe. Asline Jepang to. Oh gak ya tau nguli ning Jepang. Merendah untuk meroket. Nguli tapi ini Jepang. Di Jepang. Oh. Ini apa nih kono Pak anu panggul apa jenenge pasar anu apa jenenge? Pasar sayur. Kuli pasar basah. Kuli panggul. Pasar basah. Apa nyapo? Kuli pabrik. Pabrik. Enggak apa nih kono. Iya, apa ini apa? Tois-tois ngono kae.
Wih di teko ini omong suwinero kayak apa? Gawe omong. Wih ngelakonnya pengen piro ayo. Ini kayak integrasi. Interogasi apa? Interogasi. Interogasi ya. Kami kadi ngomong kami sosolan tuh. Jembayi. Neng pabrik apa? Pabrik anu-anu kayak industri kayak? Industri pembuatan rumah mas. Pembuatan rumah. Pembuatan rumah tapi di dalam pabrik. Oh my. Jepangnya aneh-aneh ya. Pembuatan rumah di dalam pabrik. Gaya omah neng jero pabrik. Omah bongkar pasang kaya Lego. Iki produknya kita kapsul Bulma. Ngerti kapsul Bulma. Kapsul Bulma sing diuncali mang dadi opo kae? Mobil ki opo kae? Gedhe ngene to. Dadi gedhe ngono kae. Piye? Kuwi disirami terus malah anu tukul ngono kae di omah ngono. Piye iki? Mang ngono, knockdown ngono. Heeh, sisteme omah Jepang kan kaya mung kotak-kotak ngono to, Mas. Tapi tetap bongkar pasang. Ya jenis ya kotak-kotak, lene omah bunder, omah jamur jenenge omah Samson Pampam. Omah Samson Pampam. Tu ya Bayu. Omah jamur yo omah nganti kotak lebebe kaya iso. Oh dadi ngono, omah Jepang iki. Kene kono kowe kerja ngono kuwi pirang taun? Selama 3 tahun. 3 tahun di sana di Jepang. Jadi gue ngerti ya, jadi gue sama telung tahun gue kudunya gue nyawang ratan, nyawang apa, kudunya gue ngerti lah. Misalkan ada yang pengen takok, monter yang Jepang ini piye tau, apa jeneng yang mau jelok aja. Aku dewean jurung tau yang Jepang, ngerti kan filmnya tok Jepang. Film apa gue? Ya film Jepang, Kung Fu. Orang-orang juga Kung Fu Cina juga. Kung Fu apa, orang-orang Kung Fu Jepangnya orang-orang. Enak Basugiono. Tapi ke jenengnya Sumo. Iya, sirih Jepang ngono lho. Kayak film dokumenter kayak gitu. Iya. Kayak kuduan. Ya santai nah gini ya. Iki ora Jawa lho, iki angel lho. Iso ya piye? Film Jepang. Ora film. Apa? Oh iya. Dadi 3 tahun iki kudune wis ngerti lah ning kono. Wong motoran iki. Wong iki mau dhewe iki podcast-e ngulik-ulik masalah motor. Kowe kudu ngerti lho iki. Sithik-sithik. Kowe kudu ngerti, ora iso. Kudu ngerti pokoke. Kudu ngerti oke. Kudu ngerti oke, ora iso. De motor ambien nek nek kono mak motor ben apa? Kok mobilitasmu apa? Kan kudu duwe SIM kono Mas, lek kudu berkendara. Pokoke ora bermotor. Aku ora takon berkendara, Be. Aku takon duwe motor apa ora. Motor ora nek kono. Kan aku duwe SIM duwe motor. Tumpaki jamu mulek ya. Kan iso misalkan aku tuku motor, baru tak lebokne kamar tak tumpaki, baru wis mudune. Dilus-lus tumpaki. Kan ora kudu dikendarai to. Dikoncoku nek kapan kan Senin Minggu wis kono turu karo motor. Apa iya jenenge ngene kono. Bayi. Ora duwe motor ngono. Gak duwe, Mas. Terus mobilitasmu? Sepeda karo angkutan umum. Sepeda? Karo kereta. Sepeda pancal. Sepeda pancal. Sepeda pancal. Iki tak diceritani karo iki, Edi, sepeda masalah bapak sepeda pancal. Ngeklek aku. Oh, sing video tak kirim ini. Iya, iya. Wah, cikul cuh asu ngeklek aku. Jadi nek apa jenenge anu be, aku apa wingi kan nemu video aku, tak kirimne dhek ya. Dadi ning Jepang iki kan ngene. Enek apa supercar, Lamborghini, kuwi melanggar apa kayak lampu merah kayak lampu apa ngono? Anu apa jenenge? Marka. Apa? Marka. Lah melanggar marka. Bablas ya komburi enek pedah mini. Polisi kuwi nggo pedah mini diuber ngepot Pak. Diuber enek ke YouTube enek. Tak kirimne lah kok nang YouTube enek judulnya dhek nyopo lah aku iki. Pedah mini ngubur Lamborghini kayak kan. Lamborghini. Jadi neng Jepang ki aku gumun-gumunku karo bajake ki ngene wong Lamborghini kok diuber pedah mini. Pedah mini canda. Maksudnya kaya manut ya. Manut ya. Ini kena barangnya orang enak orang nusuh. Wow. Saku ini. Orang enak ini. Ini cara ini kan harus Melayu. Harus Melayu. Ya nusuh-nusuh barang gitu. Kok bisa. Wong ojone kok apa jenengnya pedi uber pedah mini. Wong saiki. Apa neng Ponorogo gitu loh. Wong ngelanggar numpak Mio. Di uber FJR apa. Apa jenengnya. Yamaha apa. Mungkin polisi kan. Iya. FJR. FJR. Kuya wani kabur. Mio loh. Mio. Walaupun kalau Lamborghini di uber pedi mini. Nekat lah pokoknya. Patuh yang ngunuh gitu, maksudnya salah ya? Patuh. Ini kalau memang mobilitasnya rata-rata sepeda apa memang nyapa kok akeh sehingga sepeda lho? Sepeda motor daripada sepeda motor. Pertama itu mas, irit, menghemat. Wong Jepangnya hemat modelnya. Anu gemi. Gemi terus. Gemi setiti ngati-ngati mal. Irit piye nih maksudnya, orang karuan irit lho sepeda. Kowe apa aku mungkin Pak Peda irit dan kayak baju orang mungkin irit gitu. Irit aku boros malahan aku. Ayo. Saya ki ya motor bensin seliter piro? Rp2.000 piro ya? Ning kene ning kono bensin piro to?
Neng kono nggih bensin apa nggih apa? Neng kene sih. Wis podo bensin. Oh iya. Neng kene bensin 8000. 8000. 8000 ku seliter dadi pirang kilo kuwi? 80 kilo. Iya. Wis saiki bayangno kowe dhewe nek kowe kon mancal 40 kilo. Sego pecel pirang bungkus. Sego pecel pirang bungkus. Iya, aku numpak montor ae sego ku dobel-dobel. Ora cukup pirang bungkus, 20000. Iya. Nek torak malah. Torak malah. Bisa menirit lho piye kuwi? Ra iso. Patrimo pokoknya. Patrimo. Kiev ke kanu sing diingi lho pokoknya raiso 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 nusu nusu raiso miso miso gitu raiso bunga bunga gitu kapok mu semuk mu bapak memet ya pokoknya ya kui irit terus neng ngendi ngendi kan lu penak mas lek cedek daripada montor soale setahu ku neng kono montor ki dibedakan semi. Jadi 50 cc duwe SIM dhewe. Oh. 250 cc duwe SIM dhewe. Heeh, SIM-e beda-beda. Indonesia mulai mengikuti lho iki. Kapan maksud sih? Iya, Indonesia wis mulai iki. Padha ya anmean. Ya batasnya padha ku mau berapa sih? Indonesia kuwi SIM C enek SIM kayak game motor ya. SIM C kuwi enek C1, C2 apa CA, C1, CA, CB ngono lho. Oh. Dadi C SIM C kuwi dienggo CC maksimal ki 250 gak salah. 250 terus muda eneh 60 tau piro. Tapi nek wis mulai kok. Nek duwe SIM sing levele sak ndure iso numpak sing sak ngisore iso. Iso. Nek sing ngisore ora iso numpak sing sak ndure. Ora iso numpak sembarang-barang sing ngisore. Heeh. Kudu numpak jatahe ya. Ya iso. Nek ndure numpak sembarang-barang iso. Jadi Jepang yang ngono, dibeda-bedakan ngono. Heeh, dibeda-bedakan ning Jepang. Lah mulane kuwi dadi wong mikire, wah, duwe montor cilik Seme kudu 50cc. Duwe motor gede seme gantine. Ngurusnya angel kan? Angel, ngurusnya angel, luweh angel ketimbang kene, Mas. Neng kono bener-bener. Neng kono nek kakak ora. Enggak. Neng kono ya ujian rambu-rambu kaya ngono kuwi terus ujian praktek ngono kuwi wis. Wis ngono kuwi, tapi lebih angel. Luweh angel ketimbang kene. Tapi kowe dhewe rung pernah nyoba kuwi gawe ini. Ugung pernah nyoba, tapi koncoku nggawe se mobil. Se mobil gue sampai 15. Ping 15 gagal terus. Tese ping 15 sampai gagal. Tese ping 15 gagal terus. Pak iya. 15. 15 ping. Sekali tes 3,5 juta. Pak iya. Neng kene. Jare ini irit. Neng kene. Ya bener lah jare irit. Ya bener juga lah kan irit. Nek, piye lah nggawe sim. Oh iya. Sekali nggawe sim 3,000. Lah ning kene 3000 lah sing menorno. Wis menorno. Wis sak buahe barang. Iya ta? Ayo ayo ayo. Mulih lempah wis anu. Mulane kuwi mending ning kono akeh-akeh kan wong wis mobil ae. Cukup siji wis. Dingge ning ngendi-ngendi lek ado. Nek motor ki tergantung paling hobi. Sing wong duwe motor ki paling hobi terus emang dhek seneng. Yo. Seneng karo paling klub motor ngono. Enak klub-kluban ya nek ngono iki. Kayak ngene. Klub-klub motor enak, tapi klub motor. Ya motor brengsek bareng chapter kono ya nek. Enak. Enak. Kudune. Kudune. Ya sing mbok anu kae enak adewe koncone dhewe ngekeki. Anu sing ning Instagram ya. Ning Instagram kan enak. Ketemu karo wong kuwi ketemu wewe. Enak, Pak apa jenenge enak adewe. Dadi adewe duwe anggota kono ning opo? Neng jenenge opo lah aku ning Jepang kuwi. Japan, Japanese. Ketemu karo wong kuwi ta? Unjing di lho Mas. Malah paling ketemu sama kuwi ra ora anu bae. Ora open, daerah open. Iya. Nyopo-nyopo kuwi berarti sing de sing crita kok kaya aku nyopo anu cah brengsek. Iya, ning rate ya kuwi kuwi. Kuwi dadi kuwi kurang anu, kurang awas ning kok kurang grapiak ning kono. Grapiak ning kono. Kurang grapiak ning kono. Kudu berbaur. Berbaur sama cucu-cucunya. Iya toh. Jadi klub-kluban enak nih kono Yan. Enak-enak Mas, klub-kluban. Tapi lebih ke kuwi, klepe. Ya motor sing piye ya sing mencolok-mencolok ngono. Alirane. Alirane, heeh. Motor sing joke dhuwur, stange dhuwur kuwi. Nah, kaya firinge. Kaya dicoper apa sih kuwi? Oh, sing lampune ning dhuwur to? Lampune dhuwur. Stange dhuwur kan kuwi anu to sing ber-ber kuwi to. Heeh, sing kenapote blar-blar-blar. Iya. Sing bayar sing anu kuwi. Dek dadi sedadi lagu kuwi lho. Oh iya, enak-enak ta kuwi? Oh, enak-enak. Nah, bisa. Kaya kaya wong kampanye kuwi tapi sedadi lagu. Dino Minggu.
Kurang lagu. Repotnya ini kan jadi campur sari lah. Gak iso. Enak gue. Enak. Enak masuk. Motor padahal api-api gak iman ya mesinnya ngono ya. Lah yo. Tapi motor-motor patang silinder lho Mas Bima. Iya, patang silinder. Mungkin ning kono regane paling beda, paling murah lah. Ya enggak Mas, malah neng kono ki santai, tapi ki santai gak usah nyentek-nyentek ning apa ya. Rasa nyureng. Rasa nyureng. Rasa nyureng. Biasa. So low. Rasa nyureng. Jembayu. Leru. Nyureng-nyureng aja kepek sawah kok ya. Wah, memet loh kayak episode ini. Motor ki Mas Teh, menurutku sih kono koyoke luwih murah soalnya pabrike kono lho. Pabrik iya. Ora kah? Ya enggak Mas, malah luweh larang. Soalnya peminatnya kan sidik. Peminatnya sidik. Mergo mau lo mungkin simi barang kan enggak ini anger. Pokoknya peminatnya motor luweh sidik ketimbang negorone awake dhewe Indonesia. Jadi regone malah luweh larang. Jadi nek motor ki ning kono yo kanggo penghobi karo pengaruh ora kok kaya nggone dhewe tinggal kanggo apa sehari-hari enggak kanggo support vehicle kan. Support nek ade kan istilah support vehicle. Support vehicle. Heeh. Iya. Pokoke kur tinggi paling yo hobi terus komunitas, dan duwe komunitas koncone duwe motor, wah aku yo pengen lah. Ning kono opo gak nek leasing? Leasing. Lek yo mbok aku iki tak kok ora ngerti kok. Nek leasing kan luwih penak ngono lho maksudku. Enek ana pinjol kan leasing. Kowe nek utang apa foto KTP, selfie KTP ngono kan paling enak. Pengen party. Kuy. Iki geng-gengan bareng ya nek terus ning kono ya? Heeh, geng-gengan. Yo modele iku awal mulane Mas yo. Sak ngertiku awal mulane iki geng motor jenenge iki Boso Soku. Boso Soku. Boso iki bahasa Soku sak. Iki bahasane ning dikene sak. Boso Soku iki sing aliran piye? Yo kuwi mang sing firinge dhuwur-dhuwur ngono kuwi. Terus joke sing jengat-jengat, stire, stire stange kuwi dhuwur-dhuwur ngono kuwi. Tapi awal mulane kuwi geng motor tapi sing gawa barane saja ngono lho. Rusuh lah. Oh, geng-geng motor rusuh. Oh, begal-begal ngono kuwi. Ya ora begal. Mbok apa kudu begal? Apa kaya apa ning Jogja iki? Ora oleh saya ngomong. Lha nyapa? Ora oleh. Seneni minggu. Oh iya, sedang ngono kuwi. Iya, ora oleh. Jadi ngono, uraan lah pokoknya. Awal mulanya uraan. Mursal. Awal mulanya uraan. Kulture, terus? Kultur motor Jepang sing kuwi mang ya. Awal mulanya ya songko Boso Soku kuwi mang. Oh, jadi songko songko klub. Yakuza ngono kaya. Betul, betul. Kuwi kan umure se umur lah se bocah sekolah kuliah ngono kuwi Mas. Jadi ane je. Songko awal mulanya songko klub, songko komunitas, terus dadi aliran ngono lho, Jil. Motor brengsek bakale yo ngono ketok iki. Asale songko komunitas, asale dadi aliran. Motormu kok modif apa, Bro? Motor brengsek. Bisa. Buah apane lah ngono, piye lah. Dadi slang kepek pokoke. Kudu duwe, ade kudu duwe apa jadi aliran, dadi aliran besok. Motorku tak modif jastel. Jastel apa? Aku bodine setelane setel motor brengsek. Piye kuwi? Iya. Iki masalah jenis tangen ketek. Hadi guys, tangen ketek ana guys. Stange ketek, terus apa neh ya bane kotak. Kotak. Bane kotak. Kotak. Tak kotak. Terus berarti dhisik pertamane geng motor. Geng motor. Preman lah sorone. Ya, preman jalanan. Yo. Bisa disebut preman jalanan. Terus lambat laun kuwi kegeser zaman Mas. Kegeser zaman ini maksudnya peminate saya sithik kan tetap meresahkan. Zaman iki wong dol kali kae. Ana sing etan. Etan. Lor lek di. Oh, tragane geser-geser nganu. Toto pernah digeser-geser. Lah ya, patokane to, patok sawah to. Iya, gene kuwi. Iki kuwi. Zaman. Karo Mas. Kayak gimana? Zaman gue nih, jadi zaman gue. Gimana, gitu nih. Jadi bergeser, tren gue mau terus bergeser malah jadi kultur. Kultur, ya, jadi kultur. Kultur. Lah kayak sing kayak lek saya kira sing terkenal di Indonesia kan sing ngene dhewe lah kaya ana kok Jepstel kaya anu wi
Wis enak apa rong? Ya kaya enak ya, kaya enak. Maksudnya pas kuwi, pas enak boso soku ngono. Oh, uga enak Mas. Urung kuwi enak. Kan gue lho ngambil apa? Nek ngarani. Lah apa? Sik. Ngambil inspirasi. Oh. Inspirasi saka motor Cafe Racer. Oh, British, Cafe Racer iya, British iya. Karo chopper. Chopper. Setange gawe setang chopper. Setang ketek mau. Lah terus nganune apa fairinge gawe Cafe Racer. Nani-nani ngono lah jump style kuwi kan joke kan rada lincip ngono. Lincip dawa-dawa ngono dur-dur. Gak mungkin kan sama ning ngarep wis jentar, bune di jentar ada Pedro. Kita desa eneh. Aduh. Nah, ngono kuwi awal mulane. Terus apa nih? Sing liyane bosu soku apa nih? Nene. Sebutane sih bosu soku, kabeh klub sing kuwi tapi enek jenenge dhewe-dhewe. Jenenge dhewe-dhewe tapi nganune kuwi bosu soku. Gak sing klub herek kena ya nek. Kono sing cabe-cabean mesti aku bayangne misal kaya Miyabi apa jenenge Sora Awi jaman ono mari dikono cengere kalor gitu bayangan kuwi ngono kuwi ya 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 ora ono barang lab salad mulya beda kan yo kene enak lho mesti cabe-cabean nanti iku mati gonceng kalor gitu rambutnya dibang iya dibang so adalan cepet ya nganggo hot pen ngono digoncengi jan nyetel motor kalor gitu ngono kan tapi kan mari Jawa yo ngono mbiyen saurunge ditemu Pak Sugiono. Iya, mesti ngono-ngono piye. Iso ngerti to ya, Den? Kan ngerti. Ora ngerti, makanya takon. Paling ki lek lek ning kono iki enek cabe-cabean tapi dalam versine Jepang mungkin tetep enek. Ning kono cabe-cabeane paling nggih klambi-klambi suster. Iya ta. Klambi suster, terus klambi apa nek klambi klambi guru. Sing ning kono ning Jepang skin-skin syariah ora enek. Gue arep minggir-minggir cemplung lho. Cemplung lho. Iya maksud iku kan nganu lho sadat neh lho. Iya iya. Ampun gue cemplung lho. Ampun Mbak Ibu ya ampun. Aku seneng ngisor soalnya. Gue cemplung lho. Aku posisi gue omong aku nyemplung aku. Posisi aku omongnya nyemplung lho. Iya iya iya. Kok cuma minggir-minggir. Ya gue didit ngono lho. Iya iya iya. Jadi enak lah herek-herekan lho nih kono Yan. Oh gak keherek Mas, hereke ning kono lebih kuwi banter-banteran swara karo sing yo sing mang lho digawe nyanyian mang. Digawe nyanyian. Kenapa bler? Tapi digawe nyanyian. Ha ini ngene berarti pemenang tanggapannya repot. Ya ayah kan nglumpukne motor pirang-pirang, Bu. Ya orang ora repot sih wong kari nekane tukang timbung sitok to lho. Dadi. Ring melodine ya nek. Ya kan nipu kita sini kan. Dadi ngerame kuwi asine ngono. Iya iya iya. Orjene kok diganti kuwi mau. Meng meng iki mau. Satru dua lah kok iso lah ngobani satru dua kuwi mau. Satru dua. Lek neng kono ki ngono Mas. Apa jenenge semakin mencolok semakin warna-warni, semakin aneh, kuwi semakin apik, semakin ben didelok wong lah intine. Wong iki kreatif banget lah pokoknya ngono ya. Semakin ketok lah pokoknya. Oh, semakin ketok pokoknya, semakin mencolok iki malah dhek iki malah gampang. Oh, jadi cocok adewe ning kono. Heeh. Oh, adewe. Adewe ben acara mesti mencolok ya. Mencolok. Acara dingin. Adewe ben acara mesti mencolok lek adewe cocok ya ning kono. Wis mengundang perhatian lah. Mengundang perhatian orang itu. Pertama mengundang perhatian, mari mengundang kerusuhan. Mengundang kerusuhan gari-gari ini. Itu mengundang masa. Nah terus apa jenengnya Jepang? Biar yang Jepangnya sih di tebe. Kota ini jeneng kota apa be? Kota ini Toyohashi. Toyohashi. Iku lingkungan pabrik Mas. Toyohashi. Sekitarnya loh. Kau Jepang nisor apa Jepang dur? Jepang bingung toh. Ya aku ya bingung wong kok. Jadi aku apa krungu apa jeneng wong-wong iki Jepang apa ngisor apa Jepang dhuwur pikiranku. Jepangnya apa dua lantai, tiga lantai, kayak numpak lip ngono. Ternyata ora. Mergo piye? Ternyata tak anu lho ning map ning Google Map lho kan nek dhuwur iki lor, nek ngisor iki selatan ngono lho. Iya, lor, lor selatan. Nek dhuwur iki lor, nek ngisor iki utara piye toh? Iya, ning ngisor iki kidul ngono lho. Aku ngisor kidul, dhuwur lor. Jepang ora pecel kidul ngono ya. Jepang kidul tapi sing bagian tengah. Kuwi lebar-lebaran gak ricuh ya ngene.
biasanya berang gitu lor, berang lor kan. Lor wangan, rejo wangan ya. Balik nih ada pangan umat, pagiman. Jepang kidul. Berang lor karo berang kidul. Jepang kidul. Jepang kidul wangan. Karo. Anu kayak apa jenenge? Apa pabrik apa pusatan Hamamatsu ngendi ne Hamamatsu lah tetep Hamamatsu ora Hamamatsu karo Toyohashi iki ala 10 menit kurang tak omongi yo aku maca-maca saya ngerti Hamamatsu iki motor-motor Honda Yamaha Suzuki kayak apa lahir sama ngono yo iki kota otomotif Jepang Hamamatsu ku bunjere ngono kuwi bunjer otomotif kan nganu apa jenenge lingkungan pabrik nggonanku ki Mas pokoknya Toyohashi sekitarnya Aichi. Aichi ini lingkungan Aichi pabrik. Aichi Ken. Ameri, Ameri. Tura-tura platinum. Mesti apa lah. Ini untuk kulina-kulina sana nopon. Biar nanti apa. Lingkungan pabrik. Bener tadi gue. Tadi apa gue mau Aichi, apa Hamamatsu, apa aku terakhir industrial. Lingkungan industri. Lingkungan industri. Lah, motor-motor. Manggone nih kono. Lahirnya dari situ. Lah nih kono. Apa jenengnya. Prabone ning ngono cara jawane. Cara jawane Prabone iki ning Hamamatsu. Banyak merek-merek motor Jepang iku sing lahir ning kono. Lahir ning kono. Tapi awalnya gak gawe motor, enek sing awalnya gawe pesawat Perang Dunia 2 mbiyen kaya Kawasaki ning kono. Kawasaki mbiyen gawe pesawat. Terus kaya Suzuki mbiyen gawe mesin tenun malan. Terus berkembang dadi gawe motor. Yo iso kaya Hamamatsu kuwi. Yamaha gawe diesel apa? Musik. Musik sih. Musik. Alat musik. Makanya motor-motor Yamaha rada ulem. Dia teater bareng ya. Tapi motor Yamaha aku nek touring ngono ya kare nipung ya sini. Dadi. Dadi. Tapi Yamaha jadi musik. Iya musik. Tapi ya lingkungan industri apa ngono? Lingkungan industri. Pokoknya sekitarnya ngono wis industri tok. Kawasaki, Honda. Tapi khusus nganu ya ora perakitan lo Mas. Manufaktur. Manufaktur. Ya ini lek barang tetep ning ngene, tetep ning Indonesia. Perakite. Perakite kan tetep ning ngene. Assembly-ne tetep ning ngene. Ning kono kur gawe part-parte lah. Nah, lha iki bagian apa gawe apa omah? Gawe omah. Gawe omah, gawe omah. Gawe bagian apa nih? Bagian nganu nem pengelasan kan nenek cagak nganu kuwi to Mas, cagak radio, perintahkan radio, tambah cengkeh, tambah jeru. Pokoknya bagian pengelasan lah. Intinya pengelasan cagak-cagak omah. Nah, tuh kok lo ngelas yo, tapi dia lumayan nih. Iya ngerti. Tapi dan guyune bareng ngecek bajingan. Iya. Ngecek bas. Kleru terus pokoknya gimana. Mikir-mikir kene kira bayaran berang-berang bisa bos, bos. Kene buka dompet dan buka brambang isine. Brebes isine ya. Oke, brebes. Gimana tokoh tahu tak bayar. Wis ora bayar ya tokoh tahu ya. Lah apa aku pengen cerita Hamamatsu mau kan lahirnya motor-motor Jepang kan yang Hamamatsu mau. Tapi justru kultur apa budaya motor justru ora begitu rame di Hamamatsu. Aku moco iki. Malah ning Yokohama. Yokohama iki custom-custom apa malah uripe ning kono. Soalnya motor-motoran. Kotane Hamamatsu iki cilik Mas, bisa dibilang cilik. Enggak sebesar Yokohama, Tokyo, yes, 332. Osaka. Yokohama kan kotanya 36B. Kota NG. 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 Oh, camplongnya lho. Oh, kan harap-harap penggelit. Aku nanya, jadi kenapa kok kultur-kulturnya malah berkembang di Yokohama? Karena kotanya gede. Kotanya besar kayak Ok. Jakarta lah pokoknya. Pokoknya yo kan lek ning kutha gedhe lebih terlihat luas nganu masyarakat luas. Gampang nyebar. Gampang terkenal. Nah, terus koyo anu barang Jabstyle terus apa jenenge wis koyo ngono-ngono iki. Jabstyle iki lagi-lagi iki ae lho Mas. Enggak. Iya. Masih modern lah hitungane. Kan apa jenenge kan Jabstyle kan nabi kira sangko Japanese style ngono kan enggak? Enggak. Lah Jabstyle yo. Jene apa? Jo. Jo asu, pene apa? Engen. Japane. J A P E. Jo asu, pene.
bagian kok mesti ora udu asline udu Japanese style ngono enggak? Ya mungkin sing lagi ngetanu ning kono ngerti, mungkin sing lagi pertama anu ngertine saka Jepang ki. Akhire kok kene disambung-sambungne Japanese style. Japanese style ngono. Kemungkinan sih ngono Mas gitu. Terus montor apa ya? Nek motor nenek Jepang ki motor-motor Eropa, Amerika barang udah bubar to, Wi. Sak ngertiku paling Harley Mas. Harley paling. Tapi oke. Enek tapi yo wong sing paling sugih, sing sugih ngono-ngono kuwi. Tapi yo ning Jepang barang custom-custome ngawring riye. Iku ning Yokohama kuwi enek tahunan iki yo kaya kacarane custom fashion enek. Enek kuwi apa jenenge Yokohama Outro apa lah kuwi radong aku. Enek kuwi. Sangar sangar. Pokoknya sing tak ngerti ku ya sing model-model Bosusoku ngono kuwi. Ngono kuwi ya. Heeh, sing ya firinge dur-dur sing ya sing ketok. Aliran sing skuter gawe digedhi wi enak. Oh, enak. Ya kuwi. Sing paling gedhi ya. Oh, ra skuter bareng. Gedhi ya na. Skuter gawe di enak. Gawe di pau. Enak kuwi. Enak, tapi opo ya jenenge? Gak ngerti aku jenenge, tapi enak komunitasnya kuwi. Dadi Matic. Matic kaya PCE ngono lho Mas, tapi gedhi. Kayak gambot kabeh lah. Gedhi-gedhi. Gedhe ning kabeh ya. Kuwi ngono iki dikeki apa? Minyak lintah. Ya. Luwe polos. Polos minyak lintah iki gedhe. Glugute. Digumteh. Digumteh. Tuh, sing tak ngarami digumteh lho. Digumteh. Di awalnya paling kaya Mio ngono kuwi di. Dipoles minyak lintah. Baru di PCE. Oles terus dipeliriti terus mulai model-modelnya kayak PCE kuno Mas, tapi lebih gede. Ayo digedhe nek ketoke nek CC-ne yo gede kok Mas. Cuma motor apa to kuwi? Merek apa kuwi? Yo kaya sebang. Yo Yamaha Honda Yamaha. Yo Jepangan, Jepangan. Ora mbuh rene ngono Mas itu. Bukan mbuh kene kan motor-motor. Ketoke CC-ne gede kok Mas kuwi. Gedean CC. Gedean CC soal. Kaya mungkin kaya anu ya Yamaha Majesty apa kuwi ya, Majesty kuwi ya. Majesty. Tapi iso sih berita temenin build up to kuwi. Tapi bener kuwi emang bodine barang gede, gede bahane ya gede banget ya kuwi. Aku biasanya ya tau tuh mau. Anu, tiga apa Lowrider. Lowrider. Enak sing Lowrider, enak sing ketoke enak Mas sing ori. Tiga ori bener-bener gede enak. Tapi mbuh kuwi pabrikan apa rakitan dhewe gak ngerti. Ya jelas iku model-model ngono nek pabrik, ya? Pabrik jelasnya kalau pabrik jelasnya itu wis sih. Iya. Kan biasanya ada standarnya gitu. Iya, ada standarnya safety, gitu. Gitu ya. Safety kan ada. Heeh. Lah kalau tidak ada safety-nya terus itu mau dikasih. Modifikasi. Mau dikasih bom-bom. Kata bom-bom mau dikasih. Iya. Itu seharusnya mau dikasih. Mau dikasih. Tetep enak lah. Cuma ning kono kok lo rider barengan parkiran mesti digejar bareng. Ning kene kan buka ning kene sih. Biasane lek sing anu kan apa ya? Dek nggih sekok lah. Ning kono nggih air sus. Wis iso. Suspensine iki ya, suspensine nggih air suspension. Air sus ya, air suspension. Udara. Suspension. Sing mlebu ning utekmu kok sus, sus, sus ngono tok. Sus. Itu. Sus. Ora elengan kok sus. Tiga. Mama. Gak ora duwe aku. Hei, iki kok iso malah bahas ngono nek. Iki mau motor. Air sus iku mah ya beneran tak pikir nek ning kono aman-aman ae motor sweeper opo ratane halus, Bro. Oh, ratane halus. Polisi padha melek kabeh nek kono ora nang turu. Pikire polisi tidur tak kaya. Iya. Nyongkrak nyangkruk ae. Ora masalah ngono lho. Tapi ning kene enek sing aku ndok di YouTube iki motor sing cepet-cepet banget komunitas sweeper iki sing ditumpak iki. Iki mbuh iki golek opo nek. Antulan dulu. Antulan dulu. Ora wedi dek ning ngene. Mbak, maksudnya kena tinggi jalan raya, bora gak ngerti tau juga puasannya mereka yang menunggu ya, di BT Dewi, nonton-nonton Dewi ya sudah tau lah. Iya, santai lah nyaman. Iya, kamu rasa, santai loh. Soan, sonang. Sonang. B, ini kono kok emang, saya udah gak ngerti ya Dewi, ini bahasa Jepang. Ini kono mangan ini, B? Mangane badok kan jeneng bel motor badok kae iki. Ah oke jeneng lek dolan pokoke pertama golek nggon badokan. Ya pede susah lah dewe rane badokan. Piye gitu. Ya wis ora nembe. Mangane nek tuku oga Mas. Ora tuku jalo opo piye? Jalo piye kok jalo? Apa namel meneng ngono? Gebel ngono kowe. Ngemis. Ngemis. Piye? Oga maksud kok ngono nek sego ora enek sego apa ora kowe? Ya wae enek, sak mestine tetep enek. Brambang bawang enek ora. Brambang bawang enek. Enek, enek.
Ajinomoto. Sopo kono kuwi malan. Malah sopo kono pabrik lho kene. Pabrik jenenge wis Jepang. Ajinomoto. Artinya apa, Bi? Ora enek atine. Ya bener kuwi nang ora kono. Ajinomoto lima rasa wis ngono ya. Ajinomoto kuwi lima rasa. Heeh, kan enek rasa manis, pahit, asem. Kayak terus rasa kelima pokoknya Ajinomoto. Nano permen. Waduh, tenan. Sampean browsing nek ora percaya. Enek lima rasa. Oh, kamu pengalaman itu ngobat tapi. Ya iya, aku kan lagi curiga. Angel deh, ngobat itu. Jere kon ngarteni Ajinomoto. Seneng kan ngepil. Wis selo dulu. Kayak mangan-mangane barengan kuwi maksudnya ya meh-meh padha lah ngene ya. Heeh, beda Mas, lek sampean tuku beda wis intine. Nek sampean gawe dhewe kuwi ya wis cita rasa Indonesia. Nek tuku kuwi lebih ke hambar. Ya, tapi gawe misalkan gawe dhewe terus mengejar cita rasa Indonesia. Bumbune piye Pak lho kuwi? Bumbune biasanya tuku bumbu dadi lah, warung ya, online Indo. Saiki kuwi arep masak sayur bening kuwi. Golek kunci temu kuwi. Laos enek nang kono. Kayak kunci Inggris malah. Cocok. Ora iso tak pikir. Enak iki kono. Ora eneng. Tengkol-engkol. Tetep bumbu instan. Enak e di. Lah ora dadi, Bang Kan. Ora dadi. Ora dadi, ora nek kuncine ora dadi. Pokoke laos kok ganti padha pedese kok ganti balsem. Iya. Ora dadi. Dek berarti gak dipangan. Ora dicampur karo masakan. Ora diolesne. Rasane pedese. Tak sendok diolesne lah. Tak set ngono. Engko cabene diganti koyo ngono. Koyo cabe. Cabe mlebu iklane. Bosku koyo cabe kulo ora dadi iki. Aduh, Jepangi macam-macam yo. Gokil Jepang. Kuwi nek badokan wong itu, ya iki nek badokan motor. Tak pas ini nek motor iki koyo bensin. Ngono kuwi rekono regane piro? Neng kono regane sawarkan mah itu. Jadi sawarkan padha. Sambatan ora karepane itu. Bensin. Paling ya sekitar 320 yen. 320 yen ini paling nek jadi iki mata uang Jepang. Mata uang Jepang. Ora kok yen. Yen yen inka. Yo yen aku kangen. Luwih larang sih Mas, termasuk. Iya, larang terus diitung luwih larang. Nah, lek cara diitung luwih larang. Kan tapi kelas-kelasnya enak, kayak premium pertama kok enak. Kelasnya enak, tetap enak. Barang desel, mungkin ini karena sih kayak dari awalnya pertimbangannya mau kono barang yukui barang ya. BBM larang. BBM larang. BBM larang. Terus kayak podcasting di ini kan bahas hybrid barang. Lah, neng Jepang ini lagi okay wesan. Mobil listrik. Mobil listrik, malah menjamur. Lebih hemat. Saya ini apa mau ngeces Mas? Ngeces sih 500 yen. 500 yen wis dadi pirang-pirang puluh kilo, pirang-pirang depo ya. Oke pokoknya pirang-pirang mubeng-mubeng kutho wis ping 10 ujug. Iya, wis. Just spell to mau. Just spell to nempel metu. Kayak kuwi ning endi-endi. Wis enak. Stasiun enak. Patokno nang depan rumah ngene wis enak. Depan rumah wong ngono kuwi. Ning omahe dhewe. Neng omahe dhewe depan. Nggih dhewe. Berarti sing demoni kae ngene Pak Ibu lek mau. Sing ndi? Kan jere den enek-enek kan gawane sing iso pasang dhewe. Pasang dhewe ning omah. Oh iya. Lho. Potensi. Potensial. Potensial. Kan saking okehe kuwi hybrid kuwi mang dadi ora bingung, pengisian ni ora bingung. Nek pemonten. Nek cara kene sih tak pikir nek cara Indonesia iki urung siap ya ngono kuwi ya. Nek kono wis siap tenan iku wis siap. Lah apa didukung karo apa jenenge fasilitas, didukung karo ngono. Wis nutut lah. Dhewe luwih pinter. Tapi wong kadang motor-motor listrik apa jenenge sing nggone Mas Elon kae? Tesla. Tesla kae kan wis enak autopilot e bareng. Ku disambinya punya apa berarti iso? Sampingnya apa? Arepnya apa kok ya? Kesusu pemene adik karo kerja kesusu ki ya to ning jero ana dhewe arep atuse. Ngene atuse nyapo manuh ya to salin barang ning jero. Ora iso nek sambi ngono. Lo ninu. Nek sambi ngibadah malah iso.
Masuk jalur gue mah. Masuk jalur nek. Tapi nek bener nek apa Jepang kok SDM apa barang wis siap. Kalau kayak aku nyawang nang YouTube kuwi mekanik-mekanik ini kono wis seragam yo apik tenan nganggo sarung. Nganggo sarung tangan tenan yo. Kayak kacamata gawe helm. Iya, mesti safety barang. Selfie. Oh, ini gini dia biasanya kayak kocomoto, helm, nah, selfie. Selfie. Ini buri lope apa. Iya. Oh, jadi ini. Gini dia kan mekanik orang ngono kuwi. Jadi mis mekanik itu mungkin ini apa jenis ngono kuwi, SOT-OT apa biasa. Jadi kalau aku bilang ngono kuwi. Nek ora barang mungkin dadi SOP ini ngono kuwi. Heeh, SOP ini ngono kuwi. Aku pun ning pabrik kuwi ya ngono kuwi, Mas. Harus diwajibkan pakai kacamata, terus sarung tangan, helm, kuwi wajib. Jadi kini kan rata-rata nung sarung tangan lagi ngendoni bahut apa irungnya gatel areng mobil nyepat-nyepot rata-rata mare kono iki duwe moto triple S. Moto triple S 5S. Oh 5S. 5S. S pertama Sairi. Sairi iki ringkas. Jadi bar nganu pokoknya satset, S loro, Saiton. Dia rata sensitif, masalahnya ngomong ini dek nih, wajah sih moron ini dek nih. Saiton. Saiton karena beli aku ya. Ora masuk dhewe apa jenenge iki kae. Indi Home. Ora apa dhewe Indi Home iso delok. Indi Home, Indigo. Indi Home. Saiton. Saiton apa? Saiton ki rapi. Rapi. Es terus Saisuke. Saiso kebersihan. Nggo. Besok Jumat, wah Jumat bersih. Oh Jumat bersih. Saya masuk. Terus ya? Saya ketsu. Rawat, jadi bar pomo bar kerjo awal dewi di dirawati lah, alat dirawat, juga tidak letek. Terus saya suke sengkeri dewi. Saya suke ke rajin, cergep. Rajin. S ke 6 pilek. Kaken S pilek. S terus. Moto nek wong kerja ning Jepang iki kuwi. Sebenarnya aneh juga sih, samane di iso diterapne ning awak dhewe ngono ya. Ya apik, suka apik. Barang iso nyaman sesuk arep mulai kerja kuwi nyaman. Ngerti panggon-panggone. Oh, ade ban rapekne iki, ade ngrapekne, sampean bar kerja kan dirasi isik, bare dirapekne. Kunci-kunci apa tang-tang dibalek ning gone nek. Sesuk nek untang ina. Iki aku nek tip sih perkara kuwi mau. Apa jenenge kuwi nek bongkar motor ku ya. Bongkar motor apa pengrakit motor, medhuk motor ngene. Iya. Kuwi baut iki kudu padha. Padha ki misalkan baut mounting mesin. Heeh. Kuwi nek misalkan nek aku dhewe ya aku ndase mesti sangka tengen. Wedok lanange sangka tengen wedoke kok kiwa. Kabeh kudu ngono. Oh iya. Ngono. Dadi nek ya apa kok ngono kudu. Nek cepet aja ben gak ngolah ngale. Kesel lah ya berarti. Kan adewe nek misalkan nyepet bongkar motor apa wedoke mesin sangka tengen ngek sangka tengen jabut anune baru ngalih kiwa. Ngalih tengen ngalih tengen ngalih. Efisiensi lah lebih waktu ini sing cepet. Sing ngalih kan orang guru wangnya tak. Kuncinya kan kudu ngalih kadang. Kadang carry dulu. Pokoknya seneng tekan motor. Pokoknya seneng tekan motor kuncinya seneng kiwa. Kudu ini setengah hari cukup malah sedino. Iya berarti bulan balik mau. Kuncinya kan orang milik rasa ngetutin dia. Betul. Jadi gue mau. Jadi misalkan. Nah aku. Rotok manfaat gue mau. Seri memang. Lereng Jepang seri. Seri. Ringkes. Ringkes. Jadi. Ringkes. Nek aku ndase sangko tengen bedoane ning kiwa. Berarti padha mangkane tanggunge jenenge lek sairi geni jenengane ri. Ngedoli tanggane ri.